Bakri, wong setengah umur, patutan karo Yuliah duwe anak telu. Mbarepe kuliah lan ragile kelas 6 SD. Yuliah penggaweane serabutan. Ana tangga teparo sing nyambat baune ditandangi kanthi seneng. Bakri duwe penggawutan maton makelar lemah utawa broker. Mula njur karan Bakri broker. Malah ana sing seneng nyeluk kanthi nyingkat jenenge dadi babok. Senadyan ora saben dina ana wong adol lemah, nyatane uripe Bakri sakulo warga bisa dianggep cukup. Kuwi mergo Yuliah sregep mergawe. Bejo maneh anake sing kuliah ning UIN nampa beasiswa. Bisa ngenteng-ngentengi sanggane wong tuane. Dadi makelar lemah kuwi yen tekan bejo nampa persen nganti puluhan yuta. Mung petung lemah sepatok. Kuwi cukup kanggo kebutuhan pawon lan tukon barang-barang elektronik. Yen sesasi oleh petung ronggon yo dikel teko oleh-oleane. Minimal 3% saka total duit padole lemah sing duwe lemah. Gek yo ora pawitan duit kejaba mung lunyune gunem legine omong. Ana sing ngarani mung bakul abab. Dik kapan kae Bakri broker ngajak Yuliah menyang toko emas laras sapi. Bojone ditukokake gelang bobot 6 gram. Regane meh 5 yuta. Pah. Kemompyor tenan. Digawe lek pas yasinan rutin ae lho, Dik. Welinge Bakri sambise tekan ngomah. Halah. Mundak diarani pamer lho, Mas. Lah sing ngarani kuwi padine milik. Aja kok anggap. Wong tuku gelang duit-duite dhewe kok wong liya sing umi. Bakri jan marem tenan nyawang bojone mulai iso gaya lakune lan anggone lungguh. Dinggo rewang oleh ora, Mas? Yuliah uga wiwit ketularan marem atine. Maklum wis 4 taun iki Yuliah ora nganggo gelang. Gelang kroncong Malaysianan katut didol kanggo mbayari sekolahe Miranti. Anake nomor 2 sing mlebu SMA kae. Biuh. Luwih apik kuwi, Dik. Ning mung yen dadi trima tamu wae lho. Yen pas rewang-rewang ning pawon ora usah dinggo. Ngopo to, Mas? Bakri klecam-klecem. Ngempet guyu. Embuh apa sing diguyu? Yuliah tansaya ora ngerti lara-larae. Mas, nyopo mesam-mesem? Aku kelingan pas rewang mae Mas Rianto kae, Dik. Bakri klecam-klecem maneh. Kudu guyuh kekel nanging diampet. Aku pas kapatah trimo tamu ngarep. Sampean bagian pengawas konsumsi kelingan. Liyah mantuk alon nyawang bojone. Mongko wis lali utawa durung ngerti kedadian apa sing arep dikandhakake bojone. Bakri guyuh kekel. Tangane kiwa ameh diubahne ae. Krumpiang-krumpiang wae.
rame. Gelang emas sing neng tangane jian gawe gumune wong-wong. Aja kok tiru ngono kuwi. Gek sing dienggo niru kuwi apa lho, Mas? Gelang wong siji. Yen so neh kok tukokne ya mbuh. Krungu bojone muni ngono, Bakri Bokir menggleges bae. Kajaba Yulia sing ditukokne gelang, anak-anake ditukokne HP anyar kabeh. Embuh oleh nampa persen ngedolne lemah Mbah Sodimejo oleh pirang puluh juta. Bakri ora cerita sapa-sapa. Klebu Yulia. Bojone uga ora tau ngurus oleh-olehane Bakri. Wong dadi makelar kuwi olae kaya ora mesti. Sing luweh ngedapi-dapi neh kuwi, Bakri uga tuku motor Yamaha NMAX anyar gres. Tonggo teparu wiwit umek ngrasani Bakri. Melu ngetung badine Bakri, maklari lemah bero lor kuburan duwe Mbah Sodimejo. Wis taunan lemah ombo ngilak-ilak kae diberakne. Ora ditanduri palawija apa pala pendem. Sing tukul bangsane eri, wit cangkring, gedhang, kaliandra, tukulan garut, ganyongan, kayu sengon laut patang wit, suket, lan alang-alang. Sarta wit ngoyot gantung, pating selawer neng wit cangkring, lan apak. Nganti persis alas bebondotan. Bareng usum pandemi COVID kae, anak-anake kenek PHK. Njur karep ngedum warisane Mbah Sodimejo kuwi. Sing bejo dadi maklare lemah, iyo Bakri Bokir. Mas, nyapa lo kesusu tuku montor kuwi? Dikira pamer. Yulia ngelingne bojone sing disemoni ora ngawaki. Montormu ya sik apik. Terus nggih apa montormu lek sampeyan numpak sing anyar? Sambunge. Loh, piye to, Dik? Ya tak kon gawe sampeyan to. Nyang pasar, nyang Yasinan. Nyang endi numpak o montor? Aja mancalae, isin aku. Nanging numpak montor ora oleh sandalan ngono lho, Mas. Mosok arep nyang pasar utawa Yasinan gawe sepatu. Tukokno sepatu sik ya. Bakri dasare loman. Apa neh mentas nampa persenan puluhan yuto. Ya panggah siap. Mung sepatu tok. Sepasang apa rong pasang, Dik? Sing wadon mesem. Ngleges. Ora lho, Mas. Aku ki dadi apa kok sepatunan barang? Dilarang sandalan jepit yo ceker ae. Aneh-aneh. Salaki rabi kuwi ngobrol ngedubru sakateke. Bakri menging bojone dina iki olah-olah. Ora susah masak. Tuku wae. Wong lagi akeh duit. Mungkin rong dina telung dina maneh ya ora masak. Warung neng kiwa tengene uga akeh sing nyediani lawuh. Sayur lan goreng-gorengan siap dipangan. Dipangan ngenggon apa digawa mulih? Kali manut sing duit-duit. Meh semulan wis lumaku. Yulia ndelok sinetron yang TV nganti keturon. Bakri mulih marung kopi neng warkope Pak Oyos jam 11-an. Terus mapan turu neng kamare dewe. Ngono kuwi wis dadi pangkulinan. Merwi bojone keturun lan TV isih siaran mau,
Bakri ajek sing mateni TV, njur mlebu kamare. Ambruk blek sek ngorok senggar senggor. Ngoroke Bakri kuwi sing jalari Yuliah wegah turu amors kamar. Anak-anake padha turu ning kamare dhewe-dhewe. Yuliah dhewe lek turu ya ngorok. Njalari anake wegah dibaturi. Ojo. Lamat-lamat Bakri ngrungu swarane Yuliah. Wegah, ojo. Swarane Yuliah tansaya cetha. Cekekal. Bakri tangi. Senadyan turu kepati, nanging kupinge tengen banget. Kuwatir ana apa-apa ngenani bojone, lawang kamar sing ora tau dikunci kuwi terus dibuka. Yuliah isih bekah beku. Awake kroncalan. Uga sirahe nggobe kiwa nengen. Yuliah nglindur. Cilaka tenan yen dijarke wae. Ora enggal digugah. Dek Yuliah. Tangi, Dek. Ujare Bakri sinambi ngoyok-hoyok awake bojone. Pipine Yuliah dicableki. Ewa semono bojone durung sadar. Panggah bekah beku. Mripate isih merem. Sirai gedek-gedek. Tansaya banter Bakri nggugah bojone. Anak-anake melu tangi lan marani pernai swara. Pating jelerit nyeluki ibune. Yuliah lamat-lamat muncul kesadarane. Melek nemripate. Tolah-tolah. Ana bojone lan anak-anake ngrubung. Astagfirullah. Jebul ngimpi. Jupukno banyu ngombe aku, Nduk. Ucape Yuliah. Tanpa diobok kapindo, Miranti njupukne ngombe banyu putih segelas. Bakri lan anak-anake padha ngenteni. Apa sing arep dikandhakane Yuliah bab impene. Bubar ngombe banyu segelas, Yuliah banjur cerita. Wonge gedhe dhuwur, kulite ireng, matane mendolo, kupinge ombo, rambut gimbal, untune gedhi-gedhi, hihi, kaya barongan. Yuliah gidik-gidik, sing ngrungokne melu merinding. Apa lho kuwi, Bu? Takone Didik, si Ragil. Ujuk-ujuk ngatek neng sandingku, njaluk gelang sing tak gawe, direbut, dikonyopot. Yo tak delikke, nanging panggah direbut. Aku dirangkul, nggawe tangane kiwa, ulune dawa, kaya ulu kebo. Tangane tengen ngujer tanganku sing gelangan. Yuliah kami gilan. Terus piye, Dek? Bakri sing kawit mau meneng nelesihne. Direbut kena apa ora? Jian gilane tenan lho Mas rupane. Yuliah ngelap keringet neng gulune lan batuke. Kon milih diwenehne saiki apa diulihke? Lek ra tak wenehke, wonge njaluk ijol nyawa, Mas. Kok jawab piye, Bu? Miranti melu wedi. Murung tak jawab wis digugah bapakmu. Neng impen, ibu mang pengen meneh ndak? Miranti sing pancen bocah jireh nelesehne. Tak eman,
Wong kuwi lenu kok ne bapakmu. Wis suwe lek ku melek gelang emas kok. Bareng diancam arep dipateni, hi, aku njur wedi. Kudu tak wenehne. Jelas gelangku ya ora beres. Hi. Aku melu wedi, Bu. Sing ragil katut swasana. Sanuke HP-ku ya dijaluk to, Pak. Ora. Impen kuwi mung kembange turu. Ora apa-apa. Sadurunge papan turu, aja lali ndedonga mring Gusti. Nyuwun selamat lan impen sing apik. Bakri jumangkah tumuju kursi sing ana cedhake kono. Krasa keju, njur ndeprok ning kasur sing kanggo turu bojone kuwi. Wis, kendang padha turu neh. Wis jam 1 punjul lho. Aku yo ngantuk. Bakri tumuju kamare ninggalne anak lan bojone sing isih kalimput ing wedi. Anak-anake padha ndusel sanding ibuke. Wedi balik turu kamare dhewe-dhewe. Kuwatir yen diparani praen barongan kaya impene ibuke. Krungu swara ngorok kaya graji senso saka kamare bapake. Bocah-bocah kuwi tansaya miris atine. Wegah turu. Dumadakan keprungu Bakri bengok-bengok ora cetha. Nglindur. Mak jerantal. Kaya dikomando, anak lan bojone marani lan gugah. Kaya Yuliah mau. Bakri gugahane uga rekoso. Bakri lagi bisa disadarne sawise dibengoki kupingi bola-bali lan dihoyok-hoyok. Persis wong petian. Pas turu kok ya wis nglindur to, Mas? Ngimpi apa? Yuliah lungguh ing sanding kiwane bojone. Banyu, Nduk. Nduk Mir. Segelas gede. Ora let suwe Miranti teko nggawa banyu putih segelas gede. Bapake ngombe glegek-glegek. Ambekane menggah-menggah. Montorku ya dijaluk, Dek. Wonge persis kaya sing neng impenmu mau. Rambute gimbal. Raine persis barungan jaranan. Kupinge jebebeh ombo munggah. Tangane nggawa wedung. Lading gedhe lan rante wesi. Sikilan tanganku dirante. Wedunge diacungake guluku. Lek pengen selamat, jari montorku kon mulihne saiki. Sapa wonge ra wedi? Bakri tansaya menggah-menggah. Dulihne nyang endi, Mas? Jare omahe lor kuburan Dana Praloyo. Ayen ngono padha, Mas. Gelangku ya kon balekne rono lho. Yuliah ngimbuwi. Ngendi ya kuwi? Rong tau krungu aku jenenge makam kuwi. Wong loro mikir lan ngeling-eling. Mas, yen lor kuburan lak ya pekarangane Mbah Sodimedjo. Oh, bener kandhamu. Pangirane Yuliah cocok karo angen-angene Bakri. Nanging kalung lan montor kuwi tuku nang toko lho, Dik. Kok dibalekke rono? Duwite rak saka kono. Bakri kelingan wis njupuk bathi akeh. Sejine persen saka Mbah Sodimedjo. Jroning batin muncul tekad Bakri. Yen ngono, motorku tak terne saiki. Anak-anak lan bojone tansaya keweden. Ujug-ujug Bakri brontak. Untune kerot-kerot. Matane mendelengi bojo lan anak-anake. Bakri mudhun saka kasur, metu kamar, toleh-toleh.
njupuk kontak montore sing diseleh njero laci bipet. Montor sing isih ana njero omah kuwi di starter. Muni mesine. Rumangsane wis ana latar. Dicingklak, digas njur. Motor nabrak lemari. Bakri tiba glosoran. Anak bojone bengok pating jelerit. Tonggo teparo padha teko omahe Bakri. Ora ana sing wani nyedak lawang. Mung ngumpul ning latar ngarepan. Kebak pitakonan. Jawabe sarwa embuh lan kira-kira. Ora lesuwe Miranti buka lawang ngarep banjur bengok-bengok njaluk tulung. Sakala wong-wong sing ana ngarepan mak biyuk mlebu omahe Bakri. Meruhi Bakri ndepaplang ning jogan klenger raine kebak getih deleweran kaca lemari pating blasah. Bakri agi-agi digawa nyang puskesmas ngadi luwe. Wong-wong perangkat desa, polisi lan babinsa isih ning omahe Bakri. Umyek sak nalika Lek Harno kanca ngopine Bakri sing melu melekan ning kono rasan-rasan karo Dawam. Ngene. Mulane to, lek oleh rejeki kuwi embuh sithik akeh, ngerti bersyukur. Carane ya sedekah. Slametan metri awak apa kulawargane. Nyemplungi kotak infak masjid utawa musola. Lah kok malah nggo ropian-ropian. Ngaji mumpung. Slametan metri kuwi berkate ya teko ngomahku. Kajat niate luweh kinabulan. Dawam ngegongi. Lek Harno sing dasare umih nyaut. Iya. Opane tekan gonku